dan sembani rengun kapur-puri sang murbeng sanon lengkang mabe buko salahku yang kanang memujeng wong Rai Sagung Bawana Rahayu ingkang sami miyarsa narbuka wiraning kandha pangesti luhuring kagunan angesti kuntaraning bebrayan amawiti carita kabiji saking Serat Mahabharata inggih punika pagelaran Ringgit Purwa kang dayane pisahe pepadhang labet ing mriku sinung piwulang tuwin pralambang palupining tiyang agesang Wila sinebat wayang utahe ringgit wayang kang werdine wajib sembahyang ringgit kang tegese Sunan Giri ingkang nganggit Purwa kang tegese tilaran para kina wiwit saking wali Sanganaya katedhak dening para pujangga kang wis asung sasmita Suradira jaeningrat lebur dening pangastuti sapa wong ingkang ngandhisi piyoleng mriku bakal sirna wahyune gelar pinenthanging bani jagat kang gemelar gedebok kaesti pinangka bumi
uruping plincong sunarihan lai pesemoning soroting surya candra ndarum yang kartika unguling gending pangaling widawati pesemone bungah kalawan susah alam pikirane manungsa kethok keprak nyar keteking jantung ya dalang kang murba pinangka dadi utusaning Gusti haninggih punika gumlaring kayangan Suralaya ya kayangan Jonggring Salaka ya Jonggiri Kailasa Ngondaran Dirbawana ya Paku Jamur Kataliwarna kayangan sak kelangkung gawat kaliwat liwat wingit kepati-pati apa tandani gawat bebasan jamo mara jamo mati jimara keplayu lamun tono mendung barat peteng dedut lelongan satemasam ya miyak nganan miyak ngiring labet kenging kapraban ingkang mangarep srama ing mriku sinten to ingkang pinangka dados tetungguling para Jawata ing nratoni kayangan Suralaya wenang wisik Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pramesti Guru ya Hyang Nilakantha ya Hyang Marting Jagat ya Hyang Marbudha Ingrat ya Hyang Parama Siwa mila sinebat Sang Hyang Bathara Guru kang kecip minangka dadya tinulat tinulada marang sedaya para titah tumuju marang kautaman jagat nata kang Sang Hyang Bathara Guru pranata jagat saisine jagat girinata Sang Hyang Bathara Guru nguwasani sedaya gunung ing Arcapada Nilakantha kang Sang Hyang Bathara Guru duk nalika ndawaken dhateng sedaya para putra Jawata samiya ngrata Gunung Manikmaya kinarya damel kayuangan satemah den paeka dening Dedya Kala Calakutha kinen nginum tirta sendang panjenengan kang mawa isa satemah Sang Hyang Bathara Guru belang tenggoira catur bojo kang Sang Hyang Bathara Guru astane sekawan Manikmaya kang Sang Hyang Bathara Guru dumadi saking Kuninganihan 3 nalika semono njulngkah kursi gading ninemekan kasur babut radani kinebutan lar badhak kanan tanah pikiring kongres mangambar-ambar gandane prapting pangurakan nggaira den apit para widodari ingkang sulistya warni nalika semono njulngkah satata sinten ingkang kepareng jajar kalawan Sang Hyang Bathara Guru lah punika Jawata saking kayuangan Sidik Pangudal-udal ingkang wisik Sang Hyang Bathara Narada ya Hyang Kaneka Putra ya Resi Sanggya sawetawis boten pepanggihan pramila samya gapyuk rupyuk relangkuran sigra nggarep sidhem remanem tanana banek ing walang isik dereng ngantos simbah wacana kasarup iswanara ingkang putra Jawata saking Salendra Bawana inggih kang wisik Sang Hyang Bathara Indra ya Bathara Padya ya Bathara Surapati bagus warnanira ngapuan rancang astanira kemedhot padoning latyamung katon age dinangu Nenggaira Sang Hyang Manikmaya mung tansah mrih atosaken dhateng tuk sumbering gara-gara ingkang sumunduling Suralaya sawetawis Nenggaira Sang Hyang Bathara Manikmaya teka kaya mangkono wijining wicara ingkang dereng kawiyosing lisan